jondol sing ana ning pojoke desa bengi sepi nyayep. Bulan ketutup mendung, enggak lintang-lintang musik titik semerada nongol. Angin kayak ora kerasa, mau telu menjerit jondol. Samin, Sadul, lan Karda. Apa bener Tadul? Bener, 100% bener. Percaya aning rea. Aja bobat dul. Ki rokna, kian ki sumbere A1. Dudu bobat, dudu hoax. Langsung kim sumbere A1. Dudu orang beli percaya ngomongan omongan sira dul. Siapa sih sing beli percaya ning sira? Priben arep beli percaya. Sira kan narasumber sing hebat. Dari bahasane sira duwe ilmu, urus sedurunge winarah tapi masa sih nok melati anak wong sugi, bocah ayu, lulusan sarjana perguruan tinggi. Yen durung kebukti, rang beli percaya dul, beli percaya. Arep percaya arep beli, arep ngandel apa arep ora, masa bodoh, kapea senemen, apa kaitane karo sira? Apa kaitan karo sira karda sing ana kaitan iku karo reang? Apa kaitane? Mene. Ki, rongka kan nokati atau nok nadiku anake waramin. Waramin iku anake Wak Haji Sungep. Artine nok atiku putune Wak Haji Sungep. Nah, Wak Haji Sungep ake sawahe. Sawah-sawahe wis diwaris ning anak-anake. Ana sing ning pinggir pejaratan, ana sing para kisik segara, ana sing wis. Ente ki ceritane kesuwen, kedawan. Apa maksudnya waramin, Wak Haji Sungep, sawahe, pinggir pejaratan? Langsung bae to the point, nok atiku kepriben. Mene. Ente ki bakal arep ngoceki perkara, kudu buru dikit perkara sing terang belang gemblang dan jelas. Aja buru-buru bae, sifat buru-buru iku blesak. Romakan dikit, sing jelas sing gamblang, aja buru-buru bae. Sifat buru-buru itu blesa. Iya, ngomong-ngomong terus priwe. Priwe ceritane. Mene. Nok ati anake waramin wis jelas ya? Jelas. Nok ati betul Wak Haji Sungep wis jelas ya? Jelas. Sawe Wak Haji Sungep wis diwaris ning anak-anake wis jelas ya? Jelas. Mung semono ceritane. Dipikir-pikir, sila sing beli jelas ku sila dulu. Mene. Lampu masih peteng, Sadul, Samin, dan Karda masih ngobrol nganggo bahasa isyarat. Ana sing dodok, ana sing ngadeg ning suku bengan jondol. Sing kaduhan, katon ana wong loro mlaku, lanang karo wadon, yaiku nok ati atawa melati karo kang asmara. Bulan ning dhuwur langit, wis bundre ya nok. Tang. Bulan katon putih ngicis ya nok. Iya kang. Bulane mencorong ya nok. Iya, Kang. Iya nok. Bulane tambah bagus ya Kang, ananing sela-sela godong barak. Oh iya ya nok, kayak gambar, kayak lukisan ya nok. Ning jero umah, Ramin lan istrine ndodok ning kursi jero umah. Apa sekian ki masih zaman Siti Nurbaya tahmi? Perasaan sekian ku wis zaman milenium, wis zaman modern, wis abad selikur. Masa sih masih anak kawin paksa? Masa sih masih anak bocah kawinan kena pengennya wong tua? Terus, kenang apa kudu nok ati? Anak kita mi, sing kudu dadi Siti Nurbaya, sing kudu ngelakoni kawin paksa. Wah, beli sudi. Sekian wis tahun 2017, dudu tahun ekat utawa tahun swidak. Terus Mimi kudu kepriben, Mak? Pira sih sebenarnya utang kita ning Lurah Darmanku? Apa kudu no ati sing kanggo nyaur utang? Utangnya wis akeh, Mak. Akeh pisan. Kita wis beli dua apa-apa, Mak. Sawah wis entok sawahe. Karang wis entok karange. Umah dalat maning gak dimet. Dadi kita ku wis beli dua apa-apa, Mi. Gara-gara sampean sih, singarane judi, kayang gal bengi, kalning meja melekan wong dugawe, wong-wong mah pada sila neng jero mesigit, tapi laki kita si sila bari tangane ngecek kartu, kaya wong ngaca. Ku akibate anak sing arep dadi korban. Judi wis adanan mari, anggur-anggur sampean ketarik melu investasi. Investasi apa kana?
naruh duit 100 juta oleh bunga 10 juta sebulan. Sebulan rombulan seneng nerima bunga 10 juta. Tepak-tepak, mana-mana nih macet. Duit 100 juta orang balik, bunga 10 juta langka amput apote. Aja nyalah kakan Reang kabimi. Reang seneng judi, kena ajakan Lura Darman. Reang melu investasi, uga kena ajakan Lura Darman. Terus, Dadi melarat bantat karena jeburakan Lurah Darman ya? Dipikir-pikir sih, enak nih deweke, belenak nih Reang ya, Mi. Ya iya, masa ora? Terus-terus, Reang kudu kepriben, Mi. Kah, sedelat maning anak kita harap dari korban. Kita beli bisa bayar utang dengan Lurah Darman, gentinya anak kita kudu dikawin Lurah Darman. Dianggapnya lunas, impas. Wah, beli sudi, Mi. Beli sudi. Darman ku sapa. Seumur Reang, Mi. Sepandar Reang, Mi. Dolan bareng sampai judi bareng. Iya, tapi melaratnya beli bareng-bareng. Wah, beli sudi, Mi. Terus dikira Mimi sudi konon. Pada bayi Mimi gak? Sapa sih sing sudi? Apa maning Mimi ngerasa sing ngelakirakan anak nok ati? Sing awit cilik digendong-gendong, disosoni, dimong-mong. Terus bareng gede digondol setan. Mong-mong, Mimi mong ma. Mama sebenarnya wis mana meneru utang Mi. Sedulur, tangga, batur, wis tak baraki kabeh. Bang wis entok bange, koperasi wis entok koperasi nek. Sampai rentenir, wis entok rentenire. Wis tak baraki kabeh. Tapi jawabannya seragam, angkat tangan kabeh. Ya iya ma, sedulur, tangga, batur beli salah. Bang, koperasi rentenir gak beli salah. Apa sih yang jadi jaminan kita, bahwa kita wis langka? Pahit ya, Mi. Iya, Ma, kerasa pahit. Pahit leder ya, Mi. Iya, Ma, kerasa pahit leder. Jagat kerasa peteng ya, Mi. Iya, Ma, jagatnya kerasa peteng. Peteng rubet, Mi. Iya, Ma, jagatnya kerasa peteng rubet. Loh. Nok Ati metu ning panggung, bagi melaku-melaku terus mandek, mandek jendela, bari ngomong. Wis tak rungokaken kabeh, Ma. Mi. Sekabeh wis pahami, Ma. Mi. Pokat wis kudune sing diterima Nok Ati, wis langka sing bisa nulung, wis langka sing bisa bantu. Sing bisa nulung lan bisa bantu mung Nok Ati bae. Mung siji-sijine dalan. Pokat wisa kudune Nok Ati dikawin Lurah Darman. Mungkin dudu salah mama, dudu salah Mimi. Mungkin badan Nok Ati sakudune nerima titis waris bagja diri. Pokat bagjane badan ananing kene. Mungkin kang kuasa lagi ngatur lakon kayak kenen. No! Jondel sing ana ning pojok desa bengi sepi nyanyep, wulan ketutup mendung, uga lintang-lintang setitik segera dongol, angin kayak orang kerasa, mau telu ning jero jondel, kamin, sadul, lan karda. Jaregah apa? Apakah jare? Apa jaregah? Sire ngomong apa, Min? Diwolak, diwalik, jaregah apa? Apakah jare? Apa jaregah? Diwolak-walik, tekong. Dipikir-pikir, urip ki pahit ya, Dur. Iya pahit, langka udut, langka teh, langka kopi, apa maning, serabi. Aja ngomong sepahit orang pahit, yang langka udut, langka teh, langka kopi, langka serabi, tinggal ngomong. Yah, tinggal ngomong je, ya boleh mau ngomong. Shhh, mene. Nok Ati lan Kang Asmara mlaku lorongan, mandeg, mandeg wulan ning dhuwur langit. Ana wulan ning dhuwur langit, Nok? Iya, Kang, sing mengen. Ning sela-sela godong belarak, Nok. Jare Kakang kan kayak gambar kayak lukisan. Tapi aneh. Aneh, Nok Ati.
pandangan Kakang kerasa aneh. Pandangan Kakang kerasa aneh. Wulan. Wulannya kena ngapa, Kang? Wulan ora bunder, Nok. Katon kotak. Wulan kotak. Wulan K-O-T-A-K. Kotak, Nok. Semono bundere, Jeh, Kang. Kotak, Nok, kotak. Coba mini ya. Hah? Kok Wulan ada di kotak sih? Masa Wulan kotak? Coba sebelah mana, Kang? Hah? Nikini gak pada baik, kenapa Wulan ada di kotak, Kang? Wulan bunder, wis dadi kotak. Dadi kotak. Dadi kotak. Dadi kotak. Dadi kotak. Wulan kotak. Pada baik, Wulan wis dadi kotak. Yen Sukiki metu, apa serengenge uga wis dadi kotak? Apa bumi sing kita pedek iki uga wis dadi kotak? Dari kotak. Wulan kotak. Kotak. Apa Sukiki seringnya ada di kotak? Apa bumi mesti di kotak? Apa sekabeh sing bunder-bunder sekin mesti di kotak kabeh? Apa bal volleyball sepak bal basket mesti di kotak? Pelincian-pelincian apa wis wujud di kotak? Mata rem, mata sirat. Apa mesti di kotak tah? Helm, ban mobil, duit receh, kelapa, buah semangka, buah apel. Dinjero umah, Ramin dan istrinya duduk di kursi. Dinjero umah uga, wis ana Lurah Darman lagi mesem-mesem, kadang-kadang gemuyu. Gemuyunya alon, tapi kadang-kadang gemuyunya ngakak. Bener jari wong-wong, akibat judi untuk sawah, untuk karang, untuk empang, sewake-wake, untuk bebek, untuk ayam, untuk entok, sekana kandange. Entok umah, kursi diboyong, bangku diboyong, cengkok diboyong, amben diboyong, seanak wadone kedik. Tapi beli usah ngenes, urip aja digawain langsa-langsa pisan. Engko sira tek toko kakan uma maning, tapi ya maklum rada cilik. Tapi nok artima ning kene bae. Tapi yen pengen ning kene bae ya beli papa. Melu ning nok ati, tapi ya seuma karo nok atilan lakine. Pengen uru beli. Sapa lakine nok atiku? Sapa coba? Sapa coba? Hah? Sapa coba? Sapa coba? Sapa laki nenok atiku? Lurah Darman. Bu, sapa coba? Sapa laki nenok ati? Sampean. Salah kabeh. Salah kabeh. Salah kabeh. Salah kabeh. Cari siapa nok ati arep dadi istri reyangku? Cari siapa? Kuru beli reyang ki wis tua, reyang wis di anak kutu. Hahaha. Wis aja ake omong, aja ake bacot. Maksude nok atiku arep diadol tah. Karena reyang wis ora duwe apa-apa, harta wis dadi milik sira kabeh. Anak wadon dianggap wis dadi milik. Terus arep digawe sakarepe dhewe. Pancen sampean ngerasa duwe kuasa, pantes wong sing duwe segala-gala ngerasa duwe kuasa. Aja gampang sewot, aja gampang emosian, nok ati setuju. Maksude? Aja gampang sewot, aja gampang emosian, nok ati setuju. Nok ati. Nok ati wis ngrungokaken kabeh mi, nah. Nok ati wis paham. Kesuwun ya Mama Darman wis pilih nok ati.
Dadi, nokati gelem. Dadi. Mama Darman wis setuju, Ma. Mi, Nok Ati kan wis lawas duwe hubungan karo Kang Asmara. Mama lan Mimi pasti kaget sebab beli weruh. Terus? Siapa Asmaraku? Kang Asmara iki anaknya Mama Darman, sing kerjane ning Jakarta. Maksude? Dadi. Dadi wong iku aja gampang kagetan, aja gampang digawe keder. Asmara iki anak nomor telu reyang, sing wis kerja di Jakarta. Rupane antara Nok Ati karo Asmara wis lawas duwe hubungan. Wong tua pada beli ruwe kan. Terus? Aja terus-terus bae, kayak tukang parkir. Ya Asmara karo Nok Ati ya wis cocok, tinggal nikahi bae kapan. Maksude? Reyang karo sampean ki dadi warang, dadi besan, dadi sedulur. Anak reyang ya anak sampean, anak sampean ya anak reyang. Perkara utang impas. Hah? Mau ha ho ha ho bae. Wis ga aja dawa-dawa ula. Kage nentok takan tanggal nikah, kage rencana dugawean. Tempat ening di nanggap taling apa wayang. Kage pesan undangan. Damin lan istrine mesem. Nok Ati lan Asmara sing lagi mandeng bulan katon seneng pisan. Nok, bulan masih ninggodong belarang. Iya Kang, tapi bunder Kang. Ah, kotak Nok, bulan katon kotak ninggodong belarang. Coba matane Kang Asmara dikucak-kucak. Bulan wis bunder Nok, putih, mencorong, kayak gambar kayak lukisan Nok.